Apa? Karena hirabah adalah untuk menghentikan kejahatan perang atau kejahatan rencana untuk menghancurkan umat Islam. Waqad alimta anta anna namudaj contoh al awal kang utama min hadainil qismain sing sangka iki loro difa'iyah hujumiyah tadi iku ya tamasal bisa terwakili fil huruf ing peperangan alat ibadah kang ngawiti hang huruf soal muslimin wa takhadha lan menempuh fiha dalam al huruf soal muslimina mauqifat difa' ing posisi pembelaan diri min anfusihim wa al mu'minin. Wa anna nambuja asani contoh kedua min wa al qismain iku tasalu nggambarake apa usani fil khurbi perangan alat ibadah kang mulai ha ing korban rodan kaya nolak an kaidil khutatin lahu an kaidin khattata an kaidin tipu daya rekayasa khattata kang ngrancanake lan khutat al musyrikun wa lan wong mau musyrikun. Jadi semua peperangan yang dimulai orang Islam nyerang lebih dulu kepada orang kafir adalah karena sudah jelas mereka mempunyai rencana untuk menghancurkan Islam. Nah, ngono iku gak akan berhenti perangan kejaba tahta-tahta sudah habis, yang mentahta juga habis. Itu kenapa? Untuk menolak kejahatan perang. Nah, perang yang orang Islam dikaiti dulu, yang orang kafir yang dulu, posisinya orang Islam harus difai, bela diri untuk menghentikan kejahatan perang senjata. Seperti ini perang Tabuk, perang Uhud, perang Badar, itu posisi orang Islam harus difa, bela diri. Kalau perang Tabuk, posisi orang Islam adalah apa? Posisi orang Islam adalah hujum menyerang lebih dulu. Wala'ala kaun sira tasalutan sira falimada kanat al-harbu ad-difa'iyah fi awali ahdil muslimin. Falimada krana apa kanat ana al-harbu perangan ad-difa'iyah kang basa bela diri iku fi awali ahdil muslimin dan perangan ahdil muslimin. Pertama kok difa'iyah, mengapa kok yang kedua yang difa'iyah? Wasiatil jihad al-qital kan dan jihad kang basa perangan. Bahkan al-khulubu al-hujumiyah raddan ala khutatil ada. Bahkan al-harbul hujumiyah perangan kang basa penyerangan iku raddan menolak atau ala khutatil ada rencana lawan dengan takdir lawan pada dalika sawise kono-kono sulh Hudaybiyah ibadah sulh Hudaybiyah takdir sulh Hudaybiyah. Ditanya, difa'iyah kan hujumiyah kok difa'iyah ya? Mengapa kok kau hujumiyah dulu? Padahal pertama perang sama Sidik kok perang difa'iyah? Ya cocok kok. Mek Sidik ya gak nyerang tapi diserang lalu bela diri, akhirnya menang. Nah, yang kedua banyak kok tangan hujumiyah tidak difa'iyah, banyak gak usah hujum. Loh, karena khutatnya lebih besar banyak daripada pelaksanaan. Jadi perangan yang sudah nyata itu lebih besar dari rencana untuk memerang orang Islam. Rencana orang Islam tidak ada habis-habisnya. Dari sini perang hujumnya tidak akan berhenti kecuali sudah hancur taktik kejahatan orang kafir itu. Ini kekaji wong desa ngaji ngene kanggo apa? Ya kang ngerti iso gak katut-katut sampean. Katut-katut wong perangan al-hukmul sultani kok perangan hukum secara kenegaraan, bukan hukum tabligh, bukan hukum tabligh, risalah tugas-tugas pemerintah. Jadi tidak ada upama NU mengadakan perlawanan dulu, tidak ada, kecuali ada apabila ada perintah dari negara. NU kok mengadakan sweeping senjata, keliru itu. Sweeping senjata keamanan bagi negara kok tidak apa-apa dadi, ya gak bener. Ya, semuanya harus tunggu kepemimpinan pusat, presiden atau siapapun, gak ngerti apa, pemimpinan pemerintahan lah, bukan kepemimpinan jamiah, bukan. Jawab ke apa? Mengapa pertama perangan orang sangka difa'iyah bukan hujumiyah? Padahal pertama itu wong sik mek sithik kok bela diri ae. Wal jawabu anna hadza yadkhulu fima takdzibi basiratul hakim al muslim. Anna hadza satene iki kanat al harbu fi awali ahdil muslimin iku fima perkara takdir kamu bima apa basiratul hakim, kecerahan mata hatinya hakim al muslim. Karena Krana ningali la kuwatul muslimin dhafim lemah muslim. Jadi mengapa peperangan pertama kok difaiyah, padahal difaiyah lebih berat daripada hujumiyah? Jabe itu adalah masuk dalam kehebatan taktiknya hakim muslim dalam mata hati untuk mencari solusi menghentikan kejahatan. Nadalan kana ningali la kuwatul muslimin fihim man kana salam walaisa awal atil muslimin masyarakat jihad. Walaisa lan ora iku awala apa awalu adil muslimin pertama zaman wong Islam iku bahasa jihad kan dan syarat jihad. Pertama dan syarat 13 tahun Islam berkembang di Mekah selalu diserang, tidak disarankan jihad, melihat kekuatan. Jadi wong perangan perang negara agama bela diri itu harus selalu lihat kepada sikon. Kalau kira-kira kekuatan itu apa jenane lemah ya jangan mengadakan hujumiyah. Pokoknya peperangan itu harus lihat sikon. Lah ngene iki kan zaman dulu ngene, zaman saiki apa? Zaman saiki padha taktikane beda, pak-pakane beda, tapi semua tujuannya dua. Kalau tidak difayah juga hujumiyah. Itu sama, tapi akibatnya beda. So mereka hujumiyah itu menjajah negara, bukan untuk menghentikan kejahatan perang, menjajah negara. Anna hadza satani kiki kanat al-budaya fi awali adil muslimin iku yadkhulu masuk apa hadza fi ma in kang mutasawwif ma apa basiratul hakim kecerahan mata jiwane hakim muslim wan nadar lan ningali ila kuwatil muslimin kuwatil Islam wa dhafi walaisa awalu adi muslimin biasa jihad walaisa apa awalu adil muslimin iku bimasalatil jihad dan cara jihad lada awali istiqrarhim fil Madinah. Minal takane mandeke utawa tenange manggone wong Islam fil Madinah kota Madinah. Jadi ke Mekah 13 tahun dilaksanakan jihad. Terus ke Madinah 1 tahun ada baru dilaksanakan jihad. Jadi tahun 2 Hijrah perangan pertama yaitu perang Badar. Min khaisu at-tamakkun wal quwa sangka segi utawi sanggup lan kekuatan iku maujud. Kaadim ka zaman muslimin dan Madinah min ba'du sause istiqrar fil Madinah ay badana silati akhraju fi silil ghazat ay badana kemenangan alati akhraju kang memperoleh anasr fi silsilatil ghazat dalam rangkaian peperangan ad-difa' kang difa' al-mutatal itu kang bertubi-tubi, yaitu setelah perang Badar kang difa' itu perang Badar difa'iyah. Perang Badar itu Rasulullah gak tujuan perang, tujuan mengambil alih harta yang telah dihabisi orang kafir untuk menghadang pedagang-pedagang saja. Menghadang pedagang, akhirnya menghadang pedagang tidak ada niat perang, ketemu orang kafir yang sudah persiapan perang, lalu bela diri. Kalau bela diri menang, lalu setelah menang itu akan terjadi perang hujumiyah setelah itu. Tapi setelah berulang-ulang kemenangan secara difa'i, kemudian baru mengadakan hujumi. Itu mulai perang Khaybar sampai perang Tabuk. Itu hujumi kabeh itu. Dan orang Islam yang lebih dulu karena sudah jelas mereka selalu merencanakan kejahatan kepada kita. Santung telah dalam perang-perang santung apa sebabnya, kapan terjadi, itu semua disebutkan. Jadi penyebutannya adalah sangat menentukan kepada kita melangkah dalam perjuangan. Kalau hanya mendengar Rasulullah perang senjata berarti kita harus jadi keras, lebar kalau ngono. Jadi, mengapa Rasulullah angkat senjata? Berarti Rasulullah pemberani dan membasuh tidak demikian. Kalau untuk membasmi kekufuran, nyatanya kufur sampai sekarang ada. Tidak. Apa membasmi kekufuran setiap hari ada peperangan untuk membasmi kekufuran. Tidak demikian Islam la ikraha fiddin. Kufur harus ada. Tidak harus diikukan. Sebab la ikraha fiddin, tidak paksaan dalam agama. Bismillahirrahmanirrahim. Walakulin masing-masing alasan fa'ina tafsir jawab rincian jawab an hadasa yang kustabin bakal jelas apa tafsir jawab fin nuktah dalam Pokok al-akhir akhir alati satana mencakup apa al jawab ha ing anuqtatul akhir al anu saiki wa la'alana nahtim bi hadal la'alana menawa kita iku nahtim mungkasi kita ya kelawan nuqtatul akhirah hadal fasal fasal. Jadi kesimpulannya ana persoalan mengapa dalam pertama perkembangan Islam kok perang difa'iyah bukan perang hujumiyah, padahal yang akhir ta wis akeh kok tidak perang difa'iyah atau perang hujumiyah, apa sebabnya? Dijawab karena ini termasuk taktik yang sangat cermat dari penguasa Islam dan melihat kekuatan orang Islam. Kemudian setelah itu untuk jawaban selanjutnya akan pada nuktatul akhirah, bahasan terakhir ini nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Wacan. Barakallahu fikum. I'lanul jihad al-qitali min ahkamil imamah. I'lanul jihad utawi pengumuman jihad al-qitali kang bangsa peperangan iku min ahkamil imamah termasuk hukum pemerintahan. Wa anta utawi sira iku ta'lamu ngerti sapa sira anna ahkam syariah sak temene pira-pira hukum syariat al-islamiyah kang Islam iku tangkosimu kebagi apa ahkam syariah ila ma maring perkara yusamma kang den arani apa ma bi ahkamit tabligh kelawan hukum tabligh, hukum penyampaian syariat, wa ila ma lan maring perkara yusamma kang den arani apa ma bi ahkamil imamah kelawan hukum pemerintahan. Jadi ngene lho, hukum syariat Islam bagi loro, siji dengan hukum tabligh yaitu menyampaikan, setiap orang berhak untuk dakwah. Tapi nek hukum ahkam imamah tidak setiap orang, bahkan tunggu komando. Jadi mau ngajar sholat itu tabligh, mulang tabligh, enggak usah ada izin, enggak apa-apa. Tapi nek perangan angkat senjata itu hukum pemerintahan, harus ada tugas izin dari pemerintahan. Kalau tidak keliru. Ya, mengandalkan kekuatan tidak, mengandalkan taktik yang baik. Terus no. Amma ahkamut tabligh, anapun utawi hukum tabligh, fahiya mengko utawi ahkam ikutilka lati mengkon-mengkon ahkam khutiba kang den omongi den khitobi biha kelawan ahkam sapa kullu fardin saben-saben individu mubasyaratan hale langsung. Ai unita tegese dan gantungake bihi kelawan farad, bihi kelawan fardun, bihi kelawan masing-masing mubasyaratan hal langsung apa wujubul insya kewajiban nglakoni, kewajiban nglakoni laha maring ahkam bit tatbiq kelawan praktek duna wisatati qadhain tanpa perantara hakim, tanpa perantara hakim au imamin utawa pemimpin. Kasairi anwa'il ibadat kaya sekabehane pira-pira macem ibadah wal muamalat lan transaksi. Jadi ngono. Jadi hukum tabligh adalah hukum yang dibebankan oleh setiap orang secara langsung, tidak digantungkan kepada digantungkan kepada setiap orang untuk tunduk menjalankan praktek karpe duna wisata qada imam. Tadi pokoknya hukum tabligh hukum yang dijalankan setiap orang tanpa ada komando dari pengadilan, komando dari imam. Sebagaimana sholat, ngajar sholat tidak harus ada izin dari hakim tertinggi atau dari presiden, tidak usah. Itu namanya hukum tabligh. Jadi hukum tabligh hukum yang digantung diwajibkan kepada setiap individu yang sudah sanggup untuk dakwah. Sudah sanggup untuk dakwah boleh. Makanya karena menunjukkan balighu anni walau ayat hukum tabligh, sampaikan kepada saya, sampaikan dari ajaran saya sekalipun lu menyampaikan seukuran maca seayat. Bukan walau ayat seayat disampaikan gak iso. Ayat Quran itu harus tiga ayat yang berkaitan sebelumnya dan setelahnya dan yang tengah. Nah, kalau satu ayat disampaikan gak iso. Nah, di sini akhirnya mana nih balighu walau ayah, sampaikan kepada saya sekalipun tata cara saya menyampaikan hanya menempuh waktu seukuran maca seayat. Wong kabeh dakwah itu beda-beda. Ana sing tugase dadi pegawai, ana tugase petani, ana tugase wis warna-warna. Lah makane sing dakwah ilallah sing harus itu hanya sebagian ulama saja. Nah, kemudian setiap yang punya ilmu harus dakwah sekuasane. Sama ngaji wis oleh wakeh. Ya akhirnya sibuk dalam kepemerintahan, salah satu pemerintah. Ya ulangno maring anak putu sampean hasil itu. Sekalipun sedikit mulang Fatihah, mulang apa ngono kuwi. Tidak kok oleh seayat sampai dai kok ditatar hanya diadakan apa? Penataran satu minggu itu dikirim. Mau napane dikirim. Kecuali kalau sudah punya bahan yang kuat kemudian ditatar untuk cara dakwah demikian terus dilepas gak apa-apa. Pokoknya kudu punya bahan lah. Kalau punya bahan gak boleh dakwah. Lah hukum tabligh itu hukum yang dikitabkan oleh setiap orang yang ngerti untuk mendakwakan ilmunya tanpa ada izin dari pemerintah, itu saja. Itu hukum tabligh. Ayo. Hukum kedua. Terus no. Wa amma ahkamul imamah, anapun utawi pira-pira hukum pemerintahan, fahiya mongko utai ahkam iku tilkal lati mengkono-mengkono ahkam khutiba kang den paringi aturan biha kelawan ahkam sapa aimmatul muslimin pira-pira pemimpin wong Islam, bad'an kelawan mulai bi Rasulillah kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, min haitsu huwa sangka sekirane utawi Kanjeng Nabi iku al imamul a'la, pemimpin tertinggi lisairil muslimin kanggo sekabehane wong Islam, wantikolan lan hale pindah minhu sangka Kanjeng Nabi ilaman maring wong ba'dahu sakwuse Kanjeng Nabi minal a'immah nyatane sangka pira-pira pemimpin wal khulafa lan pira-pira khalifah, bihaitsu yakunu kelawan sekirane ana sapa imamul muslimin pemimpin wong Islam huwa hiya imam iku al mas'ul kang den mintai tanggung jawab antan fidiha sangka pelaksanaan ahkam wari ayatiha lan ngrekso ahkam alal wajhi ing atase cara alladzi yara kang ningali sapa imam annal maslahata sak temene maslahah kepentingan iku tak tadi nuntut apa maslahahu ing al wajhu. Ngono. Kalau hukum digantungkan, dikitabkan, dibebankan kepada tokoh-tokoh orang Islam, tokoh-tokoh bukan tokoh-tokoh jamiah, tokoh pemerintahan. Dimulai dari Rasulullah. Kalau Rasulullah imam Allah, terus akhir pindah dari Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Wa imam muslimin huwa al-mas'ul. Jadi imam muslimin, pimpinan orang Islam harus bertanggung jawab untuk melaksanakan ahkamul imamah tadi dan menjaga ahkamul alal wajilati yaro analasafi dengan cara yang dia melihat kemaslahatan pada tamfid analasa tak tadi ing tamfidiha wa riayatiha. Jadi ngono. Pokoknya masalah hukum imamah digantungkan oleh pimpinan Islam, pimpinan pemerintahan maksudnya, bukan jamiah, bukan pimpinan pemerintahan orang Islam. Makanya Imam Syafi'i gak pernah memandu perang, Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad tidak pernah, Imam Malik tidak pernah. Padahal imam tadi tidak menjadi hukam dari pemerintahan, ulama biasa. Ya, ulama biasa tidak punya hak untuk memandu, kecuali memandu setelah izin dari pemerintahan. Ki Hasyim Asy'ari memandu komando jihad dari Ki Hasyim Asy'ari, tapi kan setelah ada izin dari presiden, berarti komando. Kan komando jihad yang asalnya dari ulama pesantren toh. Ki Hasyim Asy'ari punya pendirian ngono, terus akhirnya dikumpulno ulama-ulama sak Jawa Madura untuk bahas ini, mengambil kesimpulan yaitu komando jihad, resolusi jihad disampaikan oleh presiden, disetujui oleh diumumkan oleh Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman itu bahkan umumno. Maka 10 November katanya pimpinannya Jenderal Sudirman, tapi itu penggeraknya adalah kiai-kiai pesantren semua itu. Makanya pesantren adalah kecil kalau NU pesantren besar, kalau pesantren biasa pesantren kecil, kalau pesantren NU pesantren besar. Bismillahirrahmanirrahim. Terus no. Wa tamtazu lan dadi istimewa apa ahkamul imamah, hukum pemerintahan biqadrin kelawan ukuran kabirin kang gedhe minal muruna sangka kelenturan Dimna hududin ing dalem pira-pira batesan muayyanatin kang tertentu. Makana kang paring kongang sapa Allah Azza wa Jal al-a'immata ing pira-pira pemimpin minat taharruk nyatane sangka bergerak fi nitaqiha ing dalem lingkarane hudud hasbama kelawan ukuran perkara tak tadi kang nuntut hu ing ma apa al maslahatu maslahah kepentingan. Dan peperangan itu melaksanane ahkam tabliyah itu menurut kebijaksanaan imam. Kalau imam mengatakan ini ada masalah peperangan, lalu mengomando perang harus kita ikut. Jadi annal masalah tak tadi maslahah, kemaslahatan yaitu hal yang bermanfaat secara umum itu ada menurut pendirian imam itu ya ra'yu pendapat. Imam berpendapat bahwa peperangan harus dilaksanakan, terus dikomando oleh imam wajib dilaksanakan. Kalau imam mengatakan tidak ada masalahnya perangan, maka yang lain sekalipun kuat imannya tidak boleh mengangkat senjata dengan sendirinya. Paham gak ngene? Jadi masalah hukum tabligh karo hukum imamah beda. Hukum tabligh masalah syariat, salat-salat, zakat, haji, transaksi jual beli itu adalah tabligh. Harus disampaikan oleh syariat boleh. Kalau masalah pelaksanaan perang itu hukum imamah, tidak bisa dilaksanakan kecuali setelah ada pendapat dari imam bahwa adanya perang itu ada masalahnya. Kalau tidak ya tidak. Nah, kalau tidak harus nurut, sebab kita harus tunduk kepada imam, kepada pimpinan pemerintahan maksudnya. Yes. Barakallahu fikum. Wa yu'addu lan den anggep apa al jihadu jihad al qitali kang bangsa peperangan iku fi muqaddimati ahkamil imamah ing dalem pertamane pira-pira hukum pemerintahan. Bala a'lamu balik orang ngerti sapa ingsun ayya khilafin ing endine perbedaan pendapat fi anna jihadi ing sak temene politik jihad i'lanan karena sebagai pengumuman sebagai iklan untuk ngumumna lho krana i'lanan krana arai ngumumake wa tasiran lan krana arai berangkatake wa inhaan lan krana arai mengakhiri wa nadharan lan krana arai meneliti liduyulihi keduwe buntut akibate jihad wa atharihi lan pira-pira efek jihad kullu dzalika utawi sakabehane mengkono-mengkono i'lanan tasyiran inha nadharan iku dakhilun masuk fi ahkamil imamah ing dalem pira-pira hukum pemerintahan wa annahu lan saktemene kelakuan iku la yajuzu ora dadi wenang li ayyin keduwe seorang pun min afradil muslimina saking pira-pira individu muslimin apa ayastaqilla arep yen to berdiri sendiri duna idnil imami kelawan tanpa izine pemimpin wa masyuratihi lan musyawarai pemimpin fi ibrami syai'in ing dalem melaksanakake sesuatu fi min hadhil umuri saking pira-pira iki perkara wa khairu man lan utawi paling apike wong audhaha kang jelasake sapa man hadza ing iki perkara fi ma ing dalem perkara a'lamu kang ngerti sapa ingsun iku al-Imam al-Qarafi al-Maliki rahimahullahu wa dzalika lan utawi mengkono-mengkono khairu man awdaha hadza fi ma a'lam iku fi kitabihi ing dalam kitab al-Imam al-Qarafi al-Ihkam fi Tamyizil Fatawa anil Ahkam kitab Ihkam fi Tamyizil Fatawa ing dalam bedakake fatwa anil ahkam saking hukum wa tasarrufatil qadhi wal imam lan perilaku qadhi lan imam. Jadi nek fatwa itu hake imamah, nek hukum hake para dai biasa. Itu apa nggih? Fatwa itu adalah memberikan hukum kepada peristiwa yang terjadi. Nek mulang ahkam adalah memberikan hukum faradiyah, perkiraan. Jangan tanya, mana hukumnya kalau ada demikian? Kalau ada berarti faradiyah belum terjadi. Iki ana kejadian ini, iki apa hukumnya? Iku fatwa. Nah, fatwa wilayah pemerintah, kalau ahkam wilayah semua orang yang sudah layak untuk mengulang. Jadi sini bedanya antara hukum fardhi. Jadi hukum imamah itu berbeda dengan hukum yang lain. Jadi termasuk jihad qitali termasuk muqaddimah permulaan hukum imamah. Jadi mengumumno, ngelaksanakno, menghentikan, melihat kepada akibat dan pengaruhnya itu semuanya adalah dakhil fi imamah. Tidak boleh seseorang dari afradul muslimin untuk berdiri sendiri untuk ngumumkan perang gak oleh, melaksanakan perang gak boleh, semua tidak boleh kecuali ada izin daripada imam. Nah, sebaik-baiknya orang yang menjelaskan masalah ini adalah Imam Al-Qaradawi dalam kitabnya Al-Ahkam fi Tamyizil Fata Al-Ahkam fi Tamyizil Fata minal Ahkam anil Ahkam. Kitab yang kokoh dalam membedakan fatwa dan hukum. Fatwa qadhi wal imam lan perjalanan qadhi dan imam. Jadi umpama ya ana ahli waris, ana wong mati saya tanya bagian kawasan justru bagian ini bagian ulama. Adapun praktek bagi itu bagian mudin, bukan bagian ulama, ini bagian pemerintah. Ini ulama dikongkon dipanggil orang, dipanggil. Ini wong keluarganya mati terus dipanggil untuk jelasno hukum farad, dijelasno oleh imam. Iki kalau samene wis praktek bagi aja gelem. Nek gelem melanggar aturan niku. Praktek bagi nunggu lurah atau pemerintah setelah diterang ini oleh bagian samene. Jadi kalau sepertelon atau seperempat keterangan imam namanya hukum mulang. Tapi nek pelaksanaan pembagian itu adalah fatwa, termasuk fatwa. Dari fatwa bagaimana? Ya tugasnya bukan tugasnya kiai, tapi tugasnya para pejabat yang berhak. Mudin Imam Mudin, tokoh agama yang diangkat langsung oleh pemerintah. Mudin kan Imam Mudin, cara Kiai Bisri Mudin Imam Mudin. Kiai Bisri punya kitab Imam Mudin, ya Pak Mudin, kitab Mudin, kitab Nyuwuk, kitab Nyape, kitab urusannya Mudin. Entah Pak, jadi masalah ngomong perang, masalah memperlakukan tentara untuk perang, menghentikan perang, melihat akibat perang dan seterusnya, itu semuanya bagiannya para hakim, para penguasa. Tidak boleh seorang ikut campur tangan, kecuali kalau itu bisa bergerak karena komando oleh hakim tadi. Yes. Barakallahu fikum wa yanbaghi lan dadi sayogja apa an wadhiha arep yen to nerangake sapa ingsun huna ing dalem iki panggon anna haditsana ing sak temene pembahasan kita iku innama huwa angin pastine utawi haditsana iku anil jihadi tentang jihad indama yatahawwalu nalikane berubah apa jihad min dakwatin saking dakwah bil lisan kelawan lisan ila muqawamatin maring perlawanan musallahatin kang bersenjata wala syakkalan ora ana keraguan iku maujud anna hadzal jihad apa anna hadzal jihad sak temene iki jihad iku syai'un sesuatu wa muqatalatu sa'ilan merangi perampok iku syai'un sesuatu akharu kang liya. Waqad afrada lan teman-teman dhewekake sapa al-fuqaha para ahli fikih ala ikhtilafihim ing atase perbedaane al-fuqaha baban ing bab lil jihadi kedue jihad wa baban lan bab akhara kang liya lis-siyali kanggo perampokan alladzi hiya sayal huwa kang utawi alladzi iku hujumu insanin serangane menungso au fi'atin utawa kelompok au fi'atin ma utawa kelompok makang sesuatu ala hayati insanin ing atase uripe menungso au ala malihi utawa ing atase hartane insan au irdihi utawa kehormatane insan. Waqad syara'a lan teman-teman nyariatake sinten Allahu azza wa jalla fi hadhil halati ing dalem iki keadaan difa'al insani ing pembelaan menungso an hayatihi saking kehidupane insan wa an malihi lan saking hartane insan wa an irdihi lan saking kehormatane insan dhimna hududin ing dalem pira-pira ing dalem pira-pira batasan wa adabin lan pira-pira adab muayyanatin kang tertentu sawaun padha uga kana ana sapa almuhajimu penyerang iku fardan siji minan nasi saking menungso au fi'atan utawa kelompok saghurat kang dadi kecil apa fi'ah au kaburat utawa dadi gedhe apa fi'ah bitariki qarsanatin kelawan cara perompak au biqiyadati daulatin utawa kelawan kepemimpinan negara. Jadi jelas ya sekarang jelas antara jihad karo muqatil sa'il. Jihad itu urusan sendiri, muka soal iki ngene lho. Ana wong sampean nggo bojo, ana wong arep nyerang ngrampas bojo sampean iku soil itu. Hujum penyerangan dari perorangan atau kelompok untuk mematikan yang diserang atau mengrampas barang yang diserang atau menghancurkan nama baiknya yang diserang. Itu semuanya adalah soil. Itu setiap orang yang diserang demikian boleh langsung bela diri, tidak usah tunggu komando. Jangan dibegal jalan. Lah, begal nyejo harta kita. Itu tidak usah bengok-bengok, laporan-laporan dulu. Terus melayu sendang. Langsung bela diri. Kalau jihad perangan adalah syai'un yang harus tunggu komando dari imam. Kalau menghadapi soil orang yang nerujak cara piye, asal kang nerujak itu cara kuna ngono mana nih? Babus kitab sial, kitab ngerujak ya wong sengaja untuk menghancurkan, mematikan seseorang, atau wong sengaja untuk merusak nama baiknya seseorang, atau wong sengaja untuk mengerampas barang seseorang. Pembegal tadi itu soil. Nah, pembegal biasanya wong tok lah iku kena dihadapi secara langsung. Terus hukumnya nanti diserahkan kepada pemerintahan. Wong dibegal. Kono nempeling, kita tempeling, akhirnya kono bacok, kita bacok. Akhirnya kita bisa melumpuhkan, sudah aja dipateni. Nek iso ngelumpuhkan wis serahna pemerintah hukumnya. Hukumnya dipateni apa ora terserah. Nek wong begal kok ngerampas barang itu harus dipotong tangan dan kakinya. Kalau ada orang membegal kok saya membunuh, harus dibunuh dan dipanjer, dipati di salib di tempat umum supaya orang tahu bahwa ini akibat pembegal. Akhirnya tidak ada orang jadi begal. Jadi di sana ada bab bela diri, ada bab bela negara atau bela agama. Bela agama jihad, bela negara jihad, nek bela diri itu soil, masalah mengharus soil. Sampean arep baca wong, sampean pelirik wis mundur ya wis gak usah di iku. Nek dipelirik gak gelem disentak, gak gelem sik arep nyerang, sampean lawan, sampean mateni gak hukum itu. Damai sing nyerang itu darah nyerang hadir, tidak ada cuma-cuma. Jadi nek diserang wong sampean cukup nggetak wis melayu, enggak usah dikejar. Nek sampean kejar sampean dosa. Sebab tujuannya adalah hanya menghentikan kejahatan dari individu atau kelompok akeh penjahat kumpul preman 10 arep sampean. Sampean sanggup untuk melawan, ya lawanan. Kalau dilawan disentak wis mire atau disentak gak iso dadi wong, dadi watu misalnya, ya laksanakan ngono. Aja sampe mateni dike. Kaya so Ibn Al-Aqwa, saya Ibn Al-Aqwa ini. Siapa? Salamah bin Aqwa itu nggawa pembegal 40 ijen menang dikene Rasul. Akhirnya pembegal ya mateni, ya nyolong, ya wis diramut, dadake ngentekno untane, unta zakate kan Nabi sing ngongon dipateni. Akhirnya iki apa? Dicuthik matane dengan diketok tangan sikile, ya matane dicubles paku panas, itu jagaku tempat bebatuan sehingga mati karepe dhewe. Itu sing nyekel mung dia sendiri 40. Lah ngono kan wong digdaya ngoten jenenge. Kita itu kadang-kadang belajar kedigdayaan tapi ganti akhlak, akhirnya isine kanggo perangan tok, dosa tok ngono. Sampean belajar karate mboten diisi apa akhlak Islami sing kuat, akhirnya golek musuh tok. Mangane kula mbiyen nate belajar kekebalan dicabut oleh kiai. Kula nate zaman Gestapo, durung-durung Gestapo sik 64 sian. 64 iki wong-wong padha gemblengan to. Aku melok gemblengan yang ke Badrus Saleh kono di Purwasri. Aku mondokku Prambon. Gak izin kiai wong aku katut banser-banser pusat pondok aku dijak nurut cilik mare. Terus dijak jurus. Dijak apa jurus ya Kohar nih. Jadi setiap hari ya Kohar dengan mencak-mencak ngono, ya Kohar sampai apa tangan dikorek ngene lho. Ya Kohar seminggu. Itu kalau diuji, turun dijajahi diuji kula. Diuji diuncal berantas sih. Kali berantas berantas dalam keadaan banjir. Nyabrang biasa kok. Nyabrang ngelangi mboten kena kintir, maksudnya kintir. Niku bareng ngoten dideleki karo kiai. Kiai bertanggung jawab, sebab apa? Santri kok ilang tanggung jawab kiai. Saya pengur didoleki, bareng didoleki ketemu dijak mulih. Jak mulih tekan omah kula teng Kowe ngerti, kowe rene ngaji apa ndelek musuh ngaji. Lah nek kowe kekebalan gak no akhlake dan musuh tok. Kowe gak iso berjuang, kowe paling seneng gelut. Akhirnya kula kan lungguh ngeten, lungguh kursi ke lungguh kono. Masno kula kalih banyu disebul. Disebul kan ngombe. Kowe ngeten ditarik ngeten luyu ambruk kula mboten kekuatan belas. Jadi kiai, nek kowe kekebalan paling-paling kowe ndelek musuh ora iso dakwah ilallah. Nek kowe ngaji iso dakwah ilallah. Carane ki apa tame ilmu ngilang ya. Aku demi ilmu ngilang karo kiai. Ya gak puas sama sik cilik kepengin gelut meh. Kepengin itu. Jadi dimai ilmu ngilang. Ditulis nek iki doa ngilang. Dakwah dihadang wong kowe maca iki gak ketok. Gak ketok wong itu kuwi amblas. Ini gak seneng aku waktu itu. Saya getun gak. Mergo tak guwak itu tulisane. Gregeten aku. Terus yai untuk nenangan kula niku kula di jak ngaji pribadi khusus maca sulam Safinatun Najah, Safinatun Najah ki maca terus dimaknani badan ngoten selesai kula kan maca sampai khatam untuk menenangkan jiwa kula mboten niku. Pun dan mboten saged napa-napa terus kula malih yang Meranggen. Aku sih pirang tahun diangkat jadi pengurus pondok yang gede-gede yang gelut arek Banyuwangi arek Cirebon itu gelut terus. Kayak Banyuwangi kalah pukulan, tapi Cirebon kalah santet. Jadi wong Banyuwangi nek gelut kalah, tapi engko bengi wong arek Cirebon wis turu so, turu ana geni melayu. Akhirnya takluk Cirebon, so kalah santete. Jadi kula ijazah ke muslih keamanan kok berat. Terus akhirnya ijazah kula kitab Jaljalut kula. Orang pitu keamanan 10 pitu sing keamanan jumlah 10. Lah kula pimpinan keamanan, padahal cilik aku gak ngerti apa-apa di pimpinan, mbuh. Akhirnya kula ijazah ke muslih kitab Jaljalut nih, kekebalan Jaljalut. Dijaluk kita, nggo kitab nggih Yai, kene kira kitabe 7, go mlebu metu nggo dalail khairat 7. Wis iki selawat gak usah kekebalan. Dijadi dalail khairat. Alhamdulillah dalail khairat. Pun gak puas aku san. Apa ngene kok gak oleh napa to kiai-kiai gak oleh belajar kula ijazah teng Sendang apa? Sendang Gua ini Semarang. Ijazah. Wong pitu ijazah ndelek kekuatan ngoten niku. Bareng tekan wa kalamul mauta dika wa kalamul mautu. Tak tegur Pak Yai niku ayat tekan mautu. Berdiri ke Bani Israel ke kurang ajar metu. Diusir mboten sing 6 diijazahi kula mboten diijazahi diusir tenan. Aku negur kok. Tak tegur wa kalamul mautu. Mauta to gak mautu. Diwaca mautu. Ngoten niku. Tegur. Terus akhirnya mboten saged malah ijazah terus dijaman jalan waras dengan jinati waras nate kula purun kula. Wis aku nek ijazah kalau ijazah dukun aku. Subuh ijazah subuh nambani wong kula andu bernas nal jinati waras. Mboten jinati waras. Nal jinati waras aku gak gelem aku. Wah mboten ngono. Quran kok diganti waras. Nal jinati waras kok nyebul waras insyaallah. Moh gak kudu arep aku. Zakat terus amblas yang Mekah. Amblas yang Mekah. Mekah kula waktu jogo Hudaybiyah Ramadan. Ramadan song lenderi. Dangin. Ini cerita rek. Ramadan jogo Ramadan jam 2 awan wis dijajak umroh karo Sayyid Muhammad setiap hari. Ha, sing gak dijak umroh jogo. Jogo kale masak. Jogo disediakan kurma karo banyu. Kale masak. Akhirnya Pak Dodur kula ngomong kali Ustaz Ali Karor putrane Mbah Damanhuri. Pundi niku Damanhuri Madura endi niku? Ya, Sampang, ora Sampang. Pamekasan. Dijajahi arep dijajahi tapi ijazahe gak saiki Ustaz. Ijazahe engko nek wukuf Arafah ijazahe apa jenenge? Apa rek apa? Singaraja. Singaraja, Raja Singa. Sampean iku tak kekuatan hebat iki. Dadak ngoten niku abe langsung jam 11 ku Mekah iku Masjidil Haram, jam 2 sampai Masjidil Haram Abu ya. Jam 11 bengi masuk kulit peting Abu ya di gulu di sikute Abu ya di apa diangkat pada lebih dhuwur. Aku jinjing-jinjing dijak naik ke tingkat 3. Di badan diculung glebak kula. Bareng kula tangi luara rasane gulu wisan. Akhirnya Abu ya nyepet jubah diuncalno tak tampani tak pasang terus berbaring kula kan masjid bareng masjid Abu ya ngono le. Kowe rene ndolek lawan ngaji. Nek kowe ndolek lawan ndolek kekebalan tak dongane mati tembak kowe, mati bacok kowe. Nek kowe gelem ngaji gak tak dongane selamat kata Abu yang. Akhirnya gak sida. Gak wani ijazah Singaraja gak oleh. Terus akhirnya nalika wonten ninja-ninja ngriki kula eling niku arepe berangkat mriku teng Ustaz Ali Karor Pamekasan niku. Njaluk rekomendasi Ustaz ya, diberi rekomendasi Ustaz ya. Dadi arep berangkat itu ana berita wong Madura kok mblimbing dipateni dianggap ninja. Ada semboyan kayak ada penduduk Lamongan ke Pamekasan hancur, gak wani gak sida. Saya gak apa-apa. Terus nate cerita kekebalan mboten gunane jane. Sampean ya nek wis ndek akhlak kanggo bela diri, nek gak ndek akhlak nabuk wong nempeling wong niku mentang-mentang. Nek ndek akhlak ya gak apa-apa. Terus akhirnya nate kula dipanggil Ki Ngronggot ngono. Mergo ngerti ngaji kula teng dulure. Terus akhirnya kula mriku di mei sabuk kalau ali-ali iki tak karantinakan untuk kowe tak tapi gak cuma-cuma aku sana kowe ahli ngaji kok enggak duwe kekebalan dadi mei niku tekan kene waktu malam Rebo arek-arek laren niku kan kada sing ngaji orang gede-gede saiki kan blas saiki laren gede-gede ngaji Pak Suratman barang niku moro. Kula takon ana wong sing iso ngerteni isine ali-ali kula sanggup kok salat ngoten. Akhire minta nggon tertentu teng kamar kitab kula kan nggoni. Jeluk kursi. Setengah jam geblak bengok. Banyu dingin. Banyu dingin. Njaluk banyu dingin. Mergo niku apa jane keringetan kabeh ndengok ali-ali niku akhire metu tamu-tamu ngomong niki angin yang ngebes Ustaz, apa ngebes? Ngebes nek dibacok men saged ditembak tempil men saged niki lembu sekilan niki. Terus kula ngomong aku ngene gak patek seneng dadak Pak Tikno rahimahullah sing mau angkat tangan tak pene Ustaz, tamen Pak Tikno, Pak Suratman kok mboten kula kowe gak njaluk iki. Mboten ilang meneh punan. Terus sabuk gak tak kongkon niku. Akhire sabuk ilang meneh wis gak nyekel blas. Lha niki mboten ansal kula mungkin. Wong kula teng Mekah niku tuku kitab Istanbul, Quran Istanbul sing asli niku, sing tuku wong Turki. Sik buntele perak cilik ngoten. Terus kula tuku 30 real. Wong Turki butuh. Kula tumbas kula dikek koper, mulih adol ilang, gak ono. Quran Istanbul dikek koper ilang gak iku. Terus akhire badhe ngoten wong haji-haji padha aweh hadiah maring anak kula sing sik cilik dhewe kalung plastik ni lho, enten bandule plastik niku wis gak gelem, wis bosen diguwak. Kula kepel isine Quran Istanbul niku sing nggen kula niku teng gandule kalung niku. Balik malih, terus kula dekek koper ilang meneh saiki, wis gak ketemu blas. Jadi Quran Istanbul iku untuk kedigdayan ya, gak ngerti aku. Tapi ilang ben parang. Ngoten-ngoten iki jenenge mungkin Allah menghendaki kula mboten ngoten sing gak sombong. Biasa wong duwe ngono nek ganti akhlak ki sombong. Nek duwe akhlak maklum dan tawadhu. Lah dikhawatirkan saya nanti gak kuat tawadhuke hancur tambahan. Alhamdulillah menjaga ada Ono belas, mboten ngono kula, mboten ada kekebalan. Tapi aja mateni aku wong. Dicoba mboten ngono apa. Kula nate karo Ustaz Mas'ud Rafiq niku. Mantune Kiai Muhid niku kan ahli ngoten-ngoten niku. Terus kula minta diisi kula, diisi Hizib Bahar. Diisi Hizib Bahar. Wis aku kon ngadep dekne ngapal Hizib Bahar terus diisi bareng diisi bos ngoten di ngoten di sempurna dadi yang jempalik ngeblak kula ngoten napa-napa. Kula kursine nempel tembok, kono kursine gak nempel tembok. Jadi mesuk-mesuk kurang ajar kowe. Lah kowe ngeblak kursimu gak ketempel tembok. Dari kursi sing kula ngadep-ngadep kanten tembok itu. Jadi kursi kalau tembok kono kursi adoh sing tembok bareng ngisi ngeblak dhewe. Nyempalik nih bengok kurang ajar kula. Akhirnya mboten saged melih. Wis kali apa-apa belas pokoke. Bismillahirrahmanirrahim. Cerita-cerita soal kekebalan dalam kula mboten nate berhasil belas. Mbok ditangani sapa gak berhasil. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kula nenek tiba sarunge gak apa-apa dengkule berat kabeh. Sarunge gak apa-apa, tibane sarunge aman mboten dengkule berat kabeh gak kebal nek ngono. Nek wong kebal sarunge bedah ta awake gak apa kebal. Nek kula mboten sarung ngoten apa jerone berat kabeh. Ayo baca rek, baca. Mat. Barakallahu fikum. Wa muqatalatus sa'il utawi melawan pembegal iku dahilatun masuk fi ahkamit tabligh ing dalem ahkamut tabligh la fi ahkamil imamah uga ing dalem hukum-hukum pemerintahan. Wa asasu dzalika utawi dasare mengkono-kono dahilatun fi ahkamit tabligh iku hadis Rasulillah, hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sabane wong iku kutila terbunuh sapa man duna malihi sebab mbeloni bondone man bahwa mengko utawi man iku syahidun syahid. Wa man utawi sabane wong iku kutila terbunuh sapa man duna damihi sebab mbelani nyawane man bahwa mengko utawi man iku syahidun syahid. Wa man utawi sabane wong iku kutila terbunuh sapa man duna dinihi sebab mbelani agamane man bahwa mengko utawi man iku syahidun syahid. Ayat jadi iku dalile nek soal itu bukan hukum imam atau tabligh ya Rasulullah ngendikan. Sapa dipateni krana bela sampean dibegal. Barang akesan bela sampean dipateni. Bela barang sing halal niku matine mati syahid. Mboten tunggu laporan pemerintah enggak usah, langsung dibela. Sapa dipateni krana bela apa bela damihi. Arep dipateni wong bela diri. Dipateni terus kalah. Dipateni mati syahid. Bukan al-qatil wa maqtul finnar. Al-qatil wa maqtul padha musuhan, caruk. Aku nglawan sampean padha dadi musuh. Baca-bacaan iku sing baca ya mati. Kok neraka sing dibaca kok neraka. Terus ditanya oleh Rasulullah. Lha apa ana sing baca neraka maklum ya Rasulullah. Sing dipateni ya ya niat untuk mateni bukan bela diri. Niat untuk mateni. Lah kalau kutila dina dami sampean dibegal wong terus akhirnya sampean ana wong zalim makane mateni sampean, akhirnya sampean lawan, sampean kalah dipateni mati syahid sampean. Nek kono kalah matine mati muhadar, matine damai sia-sia, tidak ada kisah bagi yang bela diri. Dipateni karena agamane bahwa syahid. Nah, di sini menunjukkan bahwa soil itu masuk hukum tabligh, tidak usah izin pemerintah bela diri, langsung sewaktu-waktu bela diri boleh. Ayo. Wa yadkhulu lan masuk fi hadzal bab ing dalam iki kibab apa ma kondisi yusama kang dijalani apa ma bihalatin nafil kelawan kondisi mobilisasi al-ami kang umum menghadapi musuh. Wa ya utawi halatun nafil al-am iku ayak tahima yen to menyelbu sapa aduwun musuh ayan iku endine musuh kana ana sapa adu baldatan ing suatu negara min biladil muslimin sangka negarane wong muslim qasidan hale menuju asatwa ing penguasaan alal hayati ing atase kehidupan au alal a'yadi utawa ing atase nama baik au alal amwali utawa ing atase bondo. Fayajibu mongko wajib alal muslimina ing atase wong muslim kulihim ya sekabehane al muslimin ayyahabu yen to begak sapa al muslimin habbata rajulin kelawan kaya begake wong wahidin kang siji bad'an kalawan dimulai min imami muslimin sangka pemimpin muslimin ila amati afradihim tumeka umume individune al muslimin lidail udwan kanggo menolak perlawanan wa il mu'tadin lan menghalangi wong sing melawan. Wala yatawaqqafu lan uga bergantung apa wujubu dalika wajibe mengkono-kono ad-da'u ala idinil imam ing atase idine imam au ala i'lanihi utawa ing atase pengumumane imam al harba ing peperangan ala haula isailin ing atase mengkono-kono pembegal. Bal innal imama balik sak temene imam iku layasau oga ngemot hu ing imam wal halatu hale utawi kondisi iku hadihi mengkene-kene kondisi siwa ayak mula kejaba yen to perintah sapa imam annasa ing menungso jami'an halis kabehane bil amali kelawan bergerak ma wasiahum ma ing pergerakan wasi'a kang memuat apa mahum ing annas ala da'il udwan ing atase menolak perlawanan. Karena fil amna bergerak secara bersama jadi diserang. Ini termasuk hukum tabligh. Jadi umpama ya di kampung ada menyerang mendadak, terus akhirnya dikentongi, kentongan umpama. Gak tunggu imam, gak tunggu pemerintah. Diserang kan menghancurkan wanita sak kampung dirampas kabeh. Lah ngene iku kan soil itu. Lah ngene iki termasuk hukum tabligh, yakni setiap orang bergerak semua boleh. Baik itu pimpinan tidak selalu bergerak tanpa tunggu untuk mengumumkan pengumuman dari imam, tidak usah. Langsung bergerak selalu sudah masuk ke wilayah kita. Jadi ono wong masuk, wong akeh masuk dalam wilayah kita untuk menyerang kita. Sudah masuk. Lah ngene iki tidak tunggu komando dari imam, langsung semua orang yang dimasuki bergerak untuk bergerak ke habati rajulin ke wahidan secara kompak bersama untuk menghadang itu. Ini nek mati syahid, nek kon dipateni mati muhadar, dan tidak wajib dibalas sing mateni, tidak wajib. Sebabnya penyerangan untuk menghancurkan masyarakat di sekitar daerah itu. Paham enggak? Jadi ono wong satu kampung diserang oleh wong liya, tujuannya nyerangi untuk menghancurkan keagamaan orang kampung itu, atau diserang untuk ngerampas wong wedok-wedok kampung itu, atau diserang untuk apa mengerampas harta orang kampung itu. Lah bareng teko kok ngono aja ditunggu bareng pemerintahan langsung sing roh bergerak demikian, kata penguasa tidak ada kesempatan untuk melarang, harus semuanya bergerak. Nah, bergerak akibatnya apa? Nek pancene kita terbunuh ya mati syahid, nek mereka terbunuh muhaddar, yani darah dia sia-sia. Artinya yang membunuh tidak dikisos, tidak ditarik idiat, tidak. Ayo. Ida nalikane mengkono-kono fanahnu mongko utawi kita iku lana tahaddasu oga berbicara sapa kita al-ana ing dalem saiki an halatin nafil ing atas sangka kondisi mobilisasi al-ami kang umum menghadapi musuh alati tadkhulu kang masuk apa halatun nafil fi babis sial ing dalem bab pembegalan. Wa in kana senajan ana apa umum maknal jihad, keumuman makna jihad iku yasmulu mencakup apa umum maknal jihad ha ing halatun nafil. Watan tobiku lan cocok apa halatun nafil, watan tobiku lan cocok apa umuman al jihad alaiha ing atase halatun nafil, watan tobiku lan cocok alaiha ing atase halatun nafil apa sa'il ahkamihi sekabehane hukume al jihad. Wa inna manatahaddasu angin pesine berbicara sapa kita anil jihadi sangka jihad al qitali kang bangsa peperangan indama yakunu nalikane ana apa al jihad al qitali iku fardhu kifayatin memenuhi hukum fardhu kifayah ala majmu'il muslimin ing atase kelompok muslimin la ala jami'ihim oga ing atase sekabehane al muslimin ai kulli fardin tegese masing-masing individu minhum sangka al muslimin wala tolamalan panjang banget iltabasa dadi kabul apa hada mungkin-mungkin pembahasan ala kasil ing atase akeh minal bahisin sangka wong-wong peneliti wal mutafaqihin wong-wong kang belajar ilmu fikih. Jadi gampange masalah penyerangan yang seperti tadi Soil dan segalanya itu tidak masuk dalam pembicaraan ini. Sebab pembicaraan jihad qitali itu fardu kifayah. Fardu kifayah ala majmu' secara kolektif, tidak ala jamek, bukan sekabehane. Jadi al jihad itu fardu kifayah, tidak fardu ain. Fardu ain di bawahnya per kepala, kalau fardu kifayah secara kolektif. Jadi umpama ana sing nglakoni 10 wis cukup kena, gak melok tapi gak oleh ganjaran. Mangkane wong nglakoni fardu kifayah, fardu ain apik ndi, ana sing apik fardu kifayah. Fardu kifayah bebasno dosane wong liya, nek fardu ain kan ora. Ana sing ngarani ngono. Jadi jihad qital itu fardu kifayah diwajibkan kalau secara kolektif, tidak secara semuanya, tidak setiap orang, tidak, tidak secara kolektif. Jadi apa sing nglakoni wong situk tok lho iso menang wis cukup, gak usah melok-melok. Niku pun sareng niku jenenge sing ahkamul imamah, bukan ahkamul ahkam apa? Ahkam ada ahkamul dan ahkamul tabligh, ya toh. Ahkamul imamah bukan ahkamul tabligh. Jadi ahkamul imamah segala hukum yang ditangani oleh pemerintah tidak boleh perorangan ikut. Ini ahkamul tabligh setiap orang yang ngerti bisa tabligh tanpa izin daripada pemerintah. Nah, termasuk jihad ngelawan lawan itu adalah ahkamul imamah, bukan ahkamul tabligh. Maka tidak setiap orang bisa memandu. Al-Fatihah. Ala ya sholli wa sallim daiman abada.